Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa sedaya, kula Nova Indrianti badhe ngancani enjing menika pawarta basa Jawi kula aturaken paring panjenengan. Pandemi Covid ingkang murungaken ing mandhap ekonomi kangge sacacah wandhe ingkang wonten dusun Wetawati. Amargi pemberlakuan social distancing utawi pembatasan jarak lan peliburan sekolah. Salami pandemi corona wonten Indonesia dipun raosaken ugi dampakipun ing wandi-wandi. Piyambakipun sedaya ingkang ngandhelaken penghidupan saking sadean kados sembako, sakpunika omsetipun ngalami mandhap. Kados wandi wonten ing dusun Wetawati puniki kenging dampak Covid ingkang omset saderengipun corona 600.000 sasampunipun corona dados 400.000. Mekaten anggen kula matur wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.